Mumpuni, kayak surat cinta. Kena sing nulis mantune Kadi Soleh. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Wih, meringgani temen nggih. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh warga masyarakat RW 01, warga masyarakat Karangrejo. Alhamdulillah. Tapi kabar buruknya untuk mengisi kotak infak jariah sodakoh, duitnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Oh, badhe ditariki sodakoh jariah, Bu. Nun sewu sangat. Niki memang ngendikane panitia sangat-sangat betul dan tepat. Karena walaupun niki tanahnya tanah wakif, tapi tetap membangunnya niku swadaya masyarakat. Kenapa? Supaya kita saling merasa memiliki dan tanggung jawab kali musola Al-Badru. Semanten ugi kotak infak hari ini adalah untuk perawatan musola kita supaya warga masyarakat derek memakmurkan musola Al-Badru. Kinten-kinten ditariki infak jariah ikhlas napa mboten? Temenan? Saestu? Nek ikhlas monggo ngrogoh sak dompet. Sing ora gawa dompet utang disit karo sebelahe. Ngesuk nek ketemu disarutangi. Monggo bapak-bapak ngrogoh sak kathok. Oh, sarungan berarti ora kathokan. Ya wis ora apa-apa lah, serogo-rogoe silakan. Tapi harus sesuai kemampuan. Sesuai kemampuan. Sing dadi banyak ndoke segede ndok banyak. Sing dadi bebek ndoke sagede ndok bebek. Sing dadi ayam ndoke segede ndok ayam. Sing dadi manuk dara ndoke sagede ndok manuk dara. Sing dadi manuk emprit ora usah memaksakan ndoke segede ndok banyak. Melas nganti dobolen. Sesuai Lan jenengan badhe dadi emprit napa dadi banyak? Dadi banyak napa dadi emprit? Dadi banyak, mentale wong sugih. Tapi banyak niku endok sing ukurane paling gede. Berarti duit paling gede kuwi 100. Banyak 100, bebek 50, ayam 40, manuk dara 30, berarti emprit pinten? 2000. Lah ya do temen kaceke. Tapi yang monggo sesuai dengan kemampuan, tapi diawali dari saya dulu. Kulo juga kepengen melu sedekah kok dikirane nyong Ustazah Jarkoni bisa ngajar, bisa ngelakoni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng ahli waqif Musala Al-Badru, panjenenganipun Bapak Haji Soleh saha panjenenganipun Ibu Hajah Entin ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Haji Soleh, Ibu Hajah Entin sak keluargi, sak dzurriyyahipun tansah kaparingan sehat, panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat, ingkang barokah, dipun paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Semiati sak keluargi ingkang tansah kawula hormati nun injih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Mugi-mugi panjenenganipun Ibu Semiati ugi ahli wakif tanah Musala Al Badru ingkang tansah kula hormati nun injih, ingkang kula mulyakaken, tansah kaparingan sehat, panjang yuswa, tambahing berkah maslahah, ugi tambahing barokah, Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Jamiah Musala Al Badru, mugi-mugi sedaya keluarga besar Jamiah Musala Al Badru tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, amin Allahumma. Kepada keluarga besar Muslimin Muslimat Tanfidziyah Syuriah Nahdlatul Ulama Ranting Kutowinangun, wabil akhos dumateng panjenenganipun akhinal kiram Romo Kiai Muhammad Akub Fauzi ingkang tansah kula hormati nun injih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng Imam Musala Al Badru panjenenganipun Al Ustad Trianto ingkang tansah kula hormati nun injih, ingkang kula takzimi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Kepala KUA Kecamatan Kutowinangun ingkang tansah kula hormati nun injih, kang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para masayikh, para tokoh ulama kang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu, boten ngirangi raos takdim kawula kang kula pundi-pundi ingkang kula taati nun injih, ingkang dahat kinormatan. Dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Kutowinangun, wabil akhos dumateng panjenenganipun Camat Kutowinangun yang dalam hal ini diwakili oleh panjenenganipun Ibu Sekcam yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil akhos kepada panjenenganipun Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Kutowinangun beserta anggota yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Danramil dari Koramil Kecamatan Kutowinangun beserta anggota kang tansah kula hormati nun injih, kang tansah kula muliakan. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah Desa Kutowinangun, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Kutowinangun, Bapak Fahmi Huda S.Sos beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kawum, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing tlatah Kutowinangun kang tansah kula hormati nun injih, kang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara Pengajian Akbar wonten ing Musala Al Badru panjenenganipun Bapak Supriyanto saha rencang kula panjenenganipun Tuan Zainuddin, Nyonya Ayu Inayatur Rahmah. Alhamdulillah menika putra mantunipun Bapak Haji Soleh, Ibu Hajah Entin, menika alhamdulillah adalah satu organisasi kalih kula, satu angkatan wekdal kula SMP wonten SMP Negeri 4 Kroya. Alhamdulillah dalam menika sebagai saksi bahwa Pak Haji Soleh adalah piyai ingkang sae, yai ingkang seneng sedekah, gadah putra mantu pun nggih. Alhamdulillah putra putrine padha seneng sedekah. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat keluarga Haji Soleh ingkang luar biasa. Ternyata sampai kagungan putra mantu mawon nggih, putra mantu ingkang sami nderek berjuang tenggene masyarakat. Mudah-mudahan dipun paringi istiqomah, dipun paringi berkah gesangipun donya ngantos dumugi akhiratipun. Amin Allahumma. Malah kula sing nelongso niki. Pangapunten, Pak Haji Soleh. Haji Soleh ingkang ngagem koko petak niku nggih. Kula minggah mawon, piyambake Brebes milike mawon. Dados akhire kengetan kepanggih kalih konco sak perjuangan wekdal SMP. Sengien niku kula kapurih dipun paringi amanah dados ketua OSIS wonten SMP Negeri 4 Kroya dan putra mantunipun Pak Haji Soleh ingkang asma Mbak Ayu Inayatur Rahman niku adalah sekretaris kula. Sinaosa tesih SMP ning piyambakipun menika, Mbak Ayu Inayatur Rahman, dipun didik kaliyan Bapak Haji Sujiwan, nggih menika tiyang sepuhipun Mbak Ayu Inayatur Rahmah, niku dari kalangan piyayi sugih sukses karena bos pahala plastik wonten ing Desa Bayeman Gentasari wonten Kecamatan Kroya. Satu yang kula petik pelajaran, walaupun sudah bertahun-tahun jarang sangat kepanggih, kula metik hikmah saking keluarga Bapak Haji Suciwan, nggih niku besanipun Bapak Haji Soleh, bahwa masing-masing hewan niku ternyata punya harganya masing-masing. Sapi mahal harganya niku karena dinipun nilai karena harganya daging. Semakin gemuk suatu sapi, maka semakin mahal harganya. Berarti sapi saged kareganan awis larang niku karena gemuke daginge sapi. Tapi onten suatu kewan, kewan manuk perkutut, boten nonton daginge tapi bisa harganya lebih mahal ketimbang sapi. Maka ternyata bukan masalah dagingnya, manusia kehormatan wonten ing penilaian Gusti Allah, bahkan oleh penilaian menungso, bukan karena gemuknya. Nek arep gemuk-gemukan silahkan bersaing karo sapi. Tapi nilai manusia niku adalah innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ternyata Gusti Allah meriksani manusia bukan dari hartanya, bukan dari pangkatnya, tapi ingkang dipun pirsani oleh Gusti Allah adalah hati nurani dan amal ibadahnya. Nikulah keng nopo sing kula pelajari bahwa sengin wekdal kula SMP, kula niku pun mulai ceramah. Ceramah kula mawon sedinten pun kaping 3 kawit zaman kula umur 8 tahun kelas 3 SD, sehingga Mbak Ayu Inayatur Rohmah, putra mantunipun Bapak Haji Soleh, Ibu Hajah Entin, menika sebagai saksi kula nggene berjuang mulai dakwah merintis kawit alit ngantos dumugi SMP. Kita berjuang bareng, piyambake berjuang teng sekolahnya dan kula berjuang juga teng sekolah ugi teng ngajine kula, dan kula sebagai saksi putra mantunipun Pak Haji Soleh sepindah lare yang dididik dengan loyalnya keluarga, nggih niku seneng sedekah kawit alit. Yang kedua nggih menika Mbak Ayu Inayatur Rohmah, putra mantunipun Pak Haji Soleh, menika ternyata adalah anak yang sangat berbakti kepada orang tuanya, kula sebagai saksi, sehingga in ahsantum ahsantum li anfusikum. Pak Haji Soleh, panjenengan tandurane sae sehingga tukul kagungan putra Mas Jainuddin nggih alhamdulillah sae, nganti sak putra mantunipun nggih alhamdulillah sae. Mudah-mudahan niki mboten namung sebagai ceritane kula, tapi sebagai teladan contoh baik wonten ing masyarakat ingkang fa insyaallah. Bapak Haji Soleh menika andadosaken berkah wasilah direwangi kali warga masyarakat RW 01 derek bangun Musala Al Badru sesuai kanthi asmanipun sebagai penerang wonten ing masyarakat Kutha Winangun, nambahi berkah maslahah ugi barokah kangge sedaya warga masyarakat Kutha Winangun. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya RW 01 sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Nggih, wis tangis-tangisane ngawal. Niki nangis seneng kepanggih kali kanca seperjuangane kula. Kula kawit ora aku ora nyilingake karo Mbayu, mbok tambah nangis kula. Yang berikutnya, ingkang terhormat keluarga besar Muslimat Nahdlatul Ulama, panjenenganipun Ibu Nyai Solihah sedaya kalian keluarga besar Jamiah Musola ugi dumateng jamiah wonten ing masyarakat muslimat wonten ing tlatah Kutha Winangun kang tansah kula hormati nuninjih kang tansah kula mulyakaken. Wabil khos dumateng Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, baik saking PAC Kecamatan Kutawinangun, GP Ansor saking Ranting Desa Kutawinangun, wabil khos yang kita banggakan bersama, ganteng-ganteng, gagah-gagah, tegas-tegas tapi ora bayaran, ora gajian, rencang-rencang Banser yang tansah kula hormati nuninjih kang tansah kula muliakan. Wabil khos dumateng jamaah musala Al Badru saking jamiah solawatnya. Saking pundi niki, Ibu? Saking Karangreja RW 1. Oh, dari Karangreja Jogja. Oh ya, Jogja pojokan saja. Mugi-mugi tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, mugi-mugi tambah syafaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para donatur, para agnia Musala Badru kang tansah kula hormati nuninjing kang tansah kula muliaken, wabil khos dumateng santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing prawan-prawan ndang cepet entuk suami, sing joko-joko ndang cepet rabi, sing tua-tua muga-muga padha cepet entuk rezeki ndang enggalo tindak haji, Allahumma. Para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah sing sami jumeneng ngadeg, muga-muga imane sing padha jejeg, sing padha lenggah ngliasah, sing padha ahli ibadah. Para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat, wal muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin, dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa taala, kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita saged makempal wonten ing menika majelis, saged bermuajahah bil wujuh dalam rangka tasyakuran peresmian Musola Al Badru dan sekaligus silaturahmi akbar bersama keluarga besar RW 01 wonten ing tlatah Kutha Winangun, Kecamatan Kutha Winangun, Kabupaten Kebumen. Kamugi-mugi mawon menika majelis majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Solawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul kang pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin, Allahumma amin, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, nun sewu saderengipun dalem atur ingkang kathah-kathah. Ternyata niki, Masya Allah, warga masyarakat Karangrejo niki diguyubi kali warga masyarakat Kutowinangun sing rawuh kathah sangat sampai teng andhap wit barangan. Saya cek suara dulu yang belakang sana. Assalamualaikum. Masya Allah, yang belakang sana, halo. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ra keduman snack? Allah karim, mulane mangkate sing gasik. Sing ora keduman snack, tapi kan daging lewihan kurban tesih wonten nggih, Bu? Tesih, alhamdulillah. Jajan lewihan badang nggih tesih wonten? Masya Allah, pertahankan. Karena tenggene syarah kitab Riyadhus Shalihin dijelaskan, barang siapa meja omahe gak pernah kosong, minimal ada dua toples isi jajan yang enak, tapi diniatno kangge nyuguh tamu, kangge nyuguh, aja nggo ngemil dhewe. Diniataken niku toplese kangge nyuguh tamu, maka setiap enjing yang mertamu teng daleme panjenengan adalah malaikat rahmat, maringi kaberkahan kangge piyayi-piyayi ingkang seneng nyuguh tamu keng mejane ono toplese. Maka walaupun Syawalnya sudah berakhir, Idul Adha hampir berlalu, tetap meja omahe diisi top, tapi aja toples kos. Toples sing wonten isine justru jajane sing enak-enak. Wong malaikat rahmat sing arep mertamu, dume badane rampung, isine toples rengginang memes. Melas malaikate mangan jajan alot. Tenang saja, ahli wakif, panitia pembangunan Musola Al Badru, masyarakat RW 01 tadi sudah berdoa. Doanya Rabbighfirli wali walidayya waliman dakhala baiti mu'minan wal mu'minina wal mu'minati wala tazidid dhalimin illa tabarra. Niku surat Nuh ayat 27. Ternyata Nabi Nuh itu punya kebiasaan. Kebiasaannya Nabi Nuh kalau berdoa atau mendoakan orang lain tidak akan ketinggalan, pasti nyebut nama orang tuanya terlebih dahulu. Orang tuanya juga disebut kangge dijalukaken ngapunten kali Gusti Allah. Sehingga dalam surat Nuh ayat 27, Nabi Nuh antuke ndonga Rabbighfirli wali walidayya. Ya Allah, ampurani dosa bapak ibune kula. Waliman dakhala baiti mukminan, lan tolong ya Allah, ampurani wong-wong mukmin sing sami mertamu marang musala Al Badru dinten menika, ya Allah. Ternyata sampai tamu orang-orang yang beriman nggih niku panjenengan sedaya, karena rawuh teng mriki niate ngaos, maka sedaya dosane panjenengan dipun suwunaken ngapunten dumateng Gusti Allah, dosane panjenengan nggih diampura dening Gusti Allah. Amin Allahumma. Sampai ada doa tolak balanya tadi. Wala tazidid dhalimin, saumpama na'udzubillah min dzalik summa na'udzubillah min dzalik. Ada orang yang datang ke sini ternyata na'udzubillah punya sifat nggak baik, sirik dengki sama gak suka sama usahanya orang sini, ternyata sudah didoa tolak bala wala tazidid dhalimin, tidak akan ditambah orang-orang yang dolim illa tabarrok, kecuali kehancuran, kebinasaan untuk orang-orang yang berbuat dolim. Na'udzubillahi min. Nek kinten-kinten nantuke ngaos ngangge bahasa Jawa, bahasa Cilacap, bahasa Indonesia napa bahasa Sunda nggih, Bu? Campur. Yang pertama Bu Sekcamnya dari Gorontalo. Yang kedua Pak Haji Soleh, Ibu Hajah Entin orang Sunda. Abi teu tiasa bahasa Sunda, tiasana cuman salit-salit wungkul. Jadi hapunten pisan, ieu bahasana campur sari, Pak Haji Soleh, Bu Jantin, hapunten pisan ieu. Yang ketiga bahasane Cilacap. Saleno bola kula wong apak. Berarti kinten-kinten bahasane bahasa napa niki? Campur. Oh, bahasa Jawa mawon. Siap. Lah, niki kinten-kinten ngaos sareng kali musola Al Badru rampung selesai cekapan jam pinten? Jam pinten, Bu? Jam gangsal sore. Masya Allah. Kalau minggah jam 2 lebih seperempat. Mandape jam gangsal sonten. Ya Allah. Onten kiai ceramah sampai 3,5 jam. Onten. Sinten? Nyong. Mugi-mugi sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa. Amin Allahumma. Di dalam surat At-Taubah ayat 18 Gusti Allah ngendikaaken, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yahsya illallah. Orang-orang yang memakmurkan masjid, memakmurkan musola adalah orang yang beriman dumateng Gusti Allah, iman karo dino akhir, ngelakoni salat, menunaikan zakat, dan yang paling penting walam yahsya illallah, boten wedi kali nopo-nopo, ajrihnya, takutnya, sieuna, bahasa Sunda sieun. Wedi. Sieuna hanya dumateng Gusti Allah. Maka tenggene surat At-Taubah ayat 18 niki tafsirnya bahwa ternyata yang memakmurkan masjid, memakmurkan musola niku dibagi dua. Yang pertama memakmurkan dengan cara membangun, yang kedua memakmurkan dengan cara mengisi. Yang pertama memakmurkan dengan cara membangun, sing kagungan arto silahkan bangun musola Al Badru kalih duwite, sesugi-sugih Kaji Soleh duwite niku ya tetep dipun paringaken kali masyarakat, ben masyarakat juga nderek ngrewangi musola Al Badru. Maka wakifnya saking Bu Semiati, saking Pak Haji Soleh sak keluargi, lan yang membangunnya duwite kabeh warga masyarakat wonten Karangrejo. Alhamdulillah. Bu, Bu, inilah kenapa pentingnya wajib cari rezeki yang halal caranya, halal dalane, supaya berkah hasilnya. Karena ternyata halal haramnya suatu rezeki sangat mempengaruhi keberkahan rezeki ingkang dipados. Contoh begini. Sodakoh sae napa mboten? Sae. Tapi kok sodakohnya duitnya dari hasil duit korupsi? Maaf, ibarat wong wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kinten-kinten sah napa mboten? Anak mondok di pesantren, sae napa mboten? Sae. Tapi kok modal anaknya mondok teng pesantren, ternyata rezekinya dari hasil duit nyolong, maka sangat mempengaruhi sifat, kepribadian, bahkan karakter watak seorang anak. Maka halal haram niku sangat mempengaruhi keberkahan musola ingkang dipun bangun napa malih kangge salat berjamaah teng masyarakat. Haram itu dibagi dua. Ada haram li dzatihi, ada haram li ghairihi. Haram li dzatihi niku haram saking asale. Contoh, nun sewu, daging babi, daging anjing, khomer niku namanya haram saking asale. Namanya haram li dzatihi. Tapi onten ingkang diwastani haram li ghairihi, nggih niku haram dari faktor eksternal, dari faktor luar. Contoh, daging sapi niku halal kangge kita umat muslim. Tapi ternyata kok nggone tuku daging sapi, duitnya dari duit hasil nyolong, maka niku daging sapi jadi haram untuk kita konsumsi. Maka tenggene riwayat, tenggene kitab dipun jelasaken, ada cerita di zamannya Khalifah Sayyidina Abu Bakar, ada manusia meninggal dunia, sedo wafat. Ketika meninggal, ternyata Sayyidina Abu Bakar kepingin nyolatin niku jenazah. Ternyata sampai Sayyidina Abu Bakar menawarkan diri nyolatin itu jenazah. Kenapa kok sampai begitu? Karena ternyata si jenazah ini punya riwayat hidup yang baik. Sholat lima waktu gak ketinggalan, ahli sholat jamaah, bahkan seneng tadarus Quran. Tapi ketika Sayyidina Abu Bakar nyolatin itu jenazah, baru juga takbiratul ihram, ujuk-ujuk dumadakan ana ula teka. Ana ula, ana ula, bareng ulane teka, dumadakan ulane langsung nyokot anunya. Anu nyokot manuknya. Maaf, punten. Saya tidak akan cerita vulgar, boten badhe cerita corok, tapi niki kula menceritakan tenggene riwayat kitab. Ini hak. Kalau ngucap manuk terlalu kasar, selain manuk yang halus nyebutnya apa, Bu? Dalam? Burung. Burung kan bahasa Indonesia. Ah, peksi. Bareng ulane teka, dumadakan ulane langsung nyokot peksinya. Bu Sekcam dari Gorontalo kayaknya nggak paham peksi loh. Ah, klakson motor. Klakson motor nek suarane banter kan monine totot. Nah, sing cilik monine. Nah. Itu yang saya maksud. Cuma saya kalau ngomong begitu saya nggak tega. Saya wakilkan sama jenengan. Klakson motor sing banter monine totot, sing cilik monine. Nah. Berarti maaf nih, antara klakson motor sama manuk malah lebih halus ngucap manuk ketimbang klakson motor. Betul? Iya, jadi kita sepakat ngucapnya manuk mawon nggih Bu nggih. Bareng Sayyidina Abu Bakar takbiratul ihram mau nyolatin itu jenazah, ternyata onten ula teka, ulane langsung nyokot manuke si mayit. Geger sing pada nyolati, termasuk Sayyidina Abu Bakar langsung ngambil pedangnya, pedangnya dihunuskan kangge menclas niku ula. Ketika ulane pada dipateni, ternyata ulane bisa ngomong kayak menungsa. Assalamualaikum Sayyidina Abu Bakar. Waalaikumsalam. Subhanallah. Laula, kok aku bisa ngomong kayak menungsa? Nggih, karena kula ula tutu sembarang ula. Kula niki ula utusane Gusti Allah. Maka tolong kula ampun dipateni. Saya jangan dibunuh karena saya ini cuman utusane Gusti Allah, kata si ular. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar mengembalikan ke tempat semula itu pedang. Kemudian Sayyidina Abu Bakar ngobrol sama ular itu tadi. Laula, aku njaluk ngapura banget. Sampean miki spontan langsung arep tek pateni. Merga sampean ki aneh. Teka-teka kok nyokot manuk. Sing lagi tak pikir kok mawi milih temen nyokot manuke. Nang apa sing dicokot udu jempole. Nang apa udu wetenge, nang apa udu gulune, mawi sing dicokot manuke. Emang iki manuk rikala uripe salah apa karo sampean? Si ula jawab, nggih Sayyidina Abu Bakar, kula nyuwun ngapunten, saya telah membuat keributan di tengah hikmatnya orang sholat jenazah. Tapi kula dipun utus kali Gusti Allah kon nyokoti manuk iki mayit, sebab ini manuk bukan sembarang manuk, ki manuk sing ora nana matane. Memang betul ini mayit waktu hidupnya ahli ibadah. Sholat gak pernah ketinggalan. Senang tadarus Quran. Tapi saya diutus oleh Allah kon nyokoti manuke iki mayit, sebab mayit iki rikala uripe, maaf, nek pipis wawike ora bersih, ora cewok. Nek guru ngerti ceritanya jadi tabraki disit. Bahasa aluse cewok niku kan wawi. Lagi wawi ora bersih be manuke dicokoti ulek. Apa maning nganti ora cewok? Kok bisa mung hanya sekedar maaf pipis wawi ora bersih kok nganti manuke dicokot ula? Nggih. Karena innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah niku cinta kepada manusia yang bertaubat dan Allah cinta kepada manusia yang menjaga kesucian diri, baik kesucian pikir, kesucian hati, napa dene rejeki. Maka memper ana mayit rikala uripe ahli ibadah, tapi bareng mati manuke dicokoti ula, karena ternyata untuk melaksanakan syariat kita niki harus tahu bab toharoh. Untuk melakukan ibadah kita harus tahu bab bersuci. Maka mempersyarat sholat salah satu gile badan pakaian tempat sholat harus bersih. Ana mayit manuke dicokoti ula mung gara-gara pipi wawike ora bersih. Maka justru maaf-maaf nih bapak-bapak piyayi kakung dianjurkan oleh Kanjeng Nabi, maaf, pipise posisine kon karo ndodok, kon karo tongkrong. Sepindah secara kesehatan bapak-bapak yang maaf posisi pipise karo ndodok sangat menjaga kesehatan. Karena posisi ndodok niku posisi yang betul karena ngrewangi ngetokna penyakit lewat banyu urin ingkang metu. Yang kedua, bapak-bapak maaf pipise kon karo ndodok supaya ora sowar sawer. Ning nyatane praktek di lapangan tidak seperti itu. Banyak bapak-bapak dumehna lebih simpel ketimbang wong wadon, ake wong lanang pipise pada sembarangan, mung dicempetna wit randu. Allah karim, ke supir-supir barangan tek ngerti. Pom bensin ada, toilet umum ada, gede-gede nih WC umum bayar 2.000, tapi kan bersih. Kok malah supir truk gebret pipis mung dicempetna ban roda truk. Allah karim, berarti kan malah ora wawik babar blas, mung diobat fitnah tok. Si mandan mending diobat fitnah, malah kadang-kadang karo diselentiki. Cet, jenengan keprok maksudnya nopo? Oh ibune pada ngendika, lah berarti mumpuni weruh. Saya ini musafir, tiap hari perjalanan saya pengajian pagi sore malam, pagi sore malam, di atas 100 km tiap dinten. Maka saking pahame urip nang dalan. Mulane lagi protes karo wong lanang-lanang, nek pipis aja pada sembarangan, ngotor-ngotori mataku. Ibu-ibu juga nih, kalau lagi tindakan kali bapake, nganti bapake gelem pipis sembarangan, jejak besing banter sekang buri. Soale nganti wong lanang gelem pipis sembarangan, maaf, sing pipis sembarangan sing lanang, sing kotor sing wadon. Kula ulang. Sampai wong lanang gelem pipis sembarangan, sing pipis sembarangan sing kakung, sing kotor sing estri, bahaya. Jare kepengin de putra-putri soleh solehah. Dari badan saja bab toharoh kita kudu ngerti bab bersuci. Ana mayit nganti manuke dicokoti ula gara-gara pipis wawike ora bersih. Secara tasawufnya banyak orang ahli ibadah tapi rezekinya masih rezeki kotor. Saya ulang secara genah nih Ibu. Secara fikih kita ken jaga bab toharoh, bab bersuci. Karena ana mayit nganti manuke dicokoti ula, padahal ahli ibadah, tapi pipise wawi ora bersih. Secara filosofinya banyak orang ibadah tapi rezekinya masih rezeki kotor. Sholat sih sholat, lima waktu nggak pernah ketinggalan. Tapi nggone golek rezeki dadi rentenir, ngrolas-ngrolasna duit, manak-manakna duit. Sholat tapi mangani duit riba. Ketone apik ngutang ring tanggane. Tapi mengko angger kon nyaur utang kudu di manak-manakna duite. Sholat sih sholat tapi mangan duit riba. Kan niku jenenge wawike ora bersih. Manuke dicokot. Sholat sih sholat, lima waktu gak pernah ketinggalan. Tapi macul nang sawah, nampingi galengan, dume langkah sing weruh, pacule ngenangi patok, patoke dijejek. Sawahe kancane nyuti nggone dheweke ngambani, wonten tiyang mriki kados niku. Oke. Kaya ngapa wonge? Mboten mboten. Insyaallah Kutha Winangun rezekine bersih kabeh. Rezekine halal kabeh. Salat sih salat, lima waktu gak ketinggalan, tapi nggone dadi petani seneng curang. Lho ngono petesi pendul ditebas-tebas enak. Lamun si lamun pendule dadi pete, jenenge pendul kudanan setitik ambrol kabeh. Peleme si pentil ditebas-tebas enak. Lamun si lamun pentile sapa? Niki lagi cerita pentile pelem Bu Sartina. Nang ngarep dewek salah pahaman. Wong anu peleme si pentil ditebas-tebas enak. Lamun si lamun pentile dadi pelem temenanan. Jenenge pelem angger tua sethithik ora dibrongsong dipangan codot. Salat sih salat, lima waktu ora ketinggalan. Tapi nimbang barang sekilo kudune 10 ons, mung 9 ons. Kan niku jenenge wawi ke ora manuke dicokot. Kudune jam 8 isuk wis nang kantor nglayani masyarakat, digaji nang masyarakat. Masyarakat bayar pajak ya tepat waktu. Wong kudune jam 8 wis nang kantor, 9:30 si leha-leha nang omah karo udud. Udu lurah Kutha Winangun kana. Cilacap ngarani lurah nggonku apa? Oh, dadi lurah nggonku kaya gono ketularan lurah kene. Niku jenenge wawi ke ora manuke dicokot ula. Salat sih salat, lima waktu ora ketinggalan. Tapi anu dagang kulake asline 8.000, ngendikane 10.000. Ngene golek bathi kakeyen. Barange wis ora apik, dioplos karo sing tesisae supaya sing bosok payu, rodelan-rodelan payu. Wis ngapusi karo sing tuku golek bathi kakeyen. Niku jenenge wawi ke ora bersih, manuke dicokot. Repote dadi pedagang, salate digawe gampang. Apa maneh dagangane laris, durung salat ngakune salatullah salamullah ala Toha Rasulillah salatullah. Repote dadi bakul, ngomong salah ngakune betul. Apa maning dagangane laris, pelem kecut. Shallu ala Nabi Muhammad. Oh ya, sebentar, saya jadi ingat gara-gara ada kotak infak. Mohon izin, kotak infaknya bisa berhenti dulu, stop. Saya harus menyampaikan akad yang jelas. Namanya sodakoh, infak, jariah harus dengan akad yang jelas. Mohon izin, kalau nyampe ke mana nggih, Bu? Niki amane dawa banget. Mumpuni, kayak surat cinta. Kena sing nulis mantune Kaji Soleh. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Wih, meringgani temen nggih. Kabar baiknya, pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh warga masyarakat RW 01, warga masyarakat Karangrejo. Alhamdulillah. Tapi kabar buruknya, untuk mengisi kotak infak jariah sodakoh, duitnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Oh, badhe ditariki sodakoh jariah, Bu. Nun sewu sangat. Niki memang ngendikane panitia sangat-sangat betul dan tepat. Karena walaupun niki tanahnya tanah wakif, tapi tetap membangunnya niku swadaya masyarakat. Kenapa? Supaya kita saling merasa memiliki dan tanggung jawab kali musola Al Badru. Semanten ugi kotak infak hari ini adalah untuk perawatan musola kita supaya warga masyarakat derek memakmurkan musola Al Badru. Kinten-kinten ditariki infak jariah ikhlas napa mboten? Temenan? Saestu? Nek ikhlas, monggo ngerogoh sak dompet. Sing ora gawa dompet utang disit karo sebelahe. Ngesuk nek ketemu disarutangi. Monggo bapak-bapak ngerogoh sakathok. Oh, sarungan berarti ora katokan. Ya wis, ora apa-apa lah, serogo-rogoe silakan. Tapi harus sesuai kemampuan. Sesuai kemampuan. Sing dadi banyak, ndoke segede ndok banyak. Sing dadi bebek, ndoke sagede ndok bebek. Sing dadi ayam, ndoke segede ndok ayam. Sing dadi manuk dara, ndoke sagede ndok manuk dara. Sing dadi manuk emprit, ora usah memaksakan ndoke segede ndok banyak. Melas nganti dobolen. Sesuai Lan jenengan badhe dadi emprit napa dadi banyak? Dadi banyak napa dadi emprit? Dadi banyak, mentale wong sugih. Tapi banyak niku endok sing ukurane paling gede. Berarti duit paling gede kuwe 100. Banyak 100, bebek 50, ayam 40, manuk dara 30. Berarti emprit pinten? 2000. Lah ya do temen kaceke. Tapi yang monggo sesuai dengan kemampuan, tapi diawali dari saya dulu. Kulo juga kepengen melu sedekah, kok dikirane nyong Ustazah Jarkoni bisa ngajar, bisa ngelakoni. Pundi kotak infake? Dimulai dulu dari saya. Mergo niki adalah tanggene musolane rencange kula piyambak, maka harus betul-betul kula nderek ngrewangi ora ketang sedidik. Sumangga mriki, Ibu, lewate pundi? Ah, nggih, siap. Oh, lagi ana pergantian shift dulu. Terima kasih, Pak Banser. Oh iya, harus pakai gerak jalan dulu, hadap kanan, hadap kiri, nyampe mumet deleng nah. Ket mau dela-dela ganti ping pira gimana ganti. Oh iya, apa-apa. Atur sembah suwun, Pak Banser, Pak Panitia, Ibu Panitia. Monggo kotak infake muter sinambi maca sholawat nggih, Bu, nggih. Anu, emprit napa banyak nih? Oh, banyak sekalian, monggo kotak infake muter sinambi maca sholawat. Shallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling. Ngajine dilanjut, kangge efisien wekdal, saya mewakili keluarga besar pembangunan musola Al Badru mengucapkan sing maringi matur nuwun sanget, sing boten maringi kebangetan banget, sing etok-etok turu tek dongakna lemu kaya sapiku. Pak Kapolsek matur sembah suwun, Pak Dan Ramil, ya Allah. Forkompincamnya sampai Bu Sekcam dan beserta jajarannya. Suatu keberkahan bagi kami, warga masyarakat Kutowinangun. Paling senang kalau ada pengajian, para umaroknya, pejabatnya, derek rawuh tenggene pengaosan. Sampai makin niki Pak Kapolsek Padaramil nggih derek maringi sodakohan jariahnya. Terima kasih, matur sembah suwun. Insya Allah Pak Kapolsek sak niki baloknya masih tiga, masih jadi AKP. Nanti kondur saking pengaosan langsung mawar dua. Amin ya Allah. Terima kasih Pak Kapolsek Padaramil dari hadir. Ugi sedaya warga masyarakat wonten ing Kutha Winangun dan sekitarnya. Mudah-mudahan sedekah panjenengan kangge nolak bala, narik rezeki, rezeki ingkang beto manfaat, ingkang beto barokah. Amin Allahumma. Bu. Lanjut sampai jam 2.30 sonten. Ibune kuat? Sampai jam 5 sore kuat? Masya Allah, bapaknya sanggup. Bapaknya sanggup, ibune kuat, nyong ora melu-melu. Nafsi-nafsi dewek-dewek. Nun sewu, Bapak Ibu ingkang kawula hormati. Yang namanya jamaah masjid, namanya jamaah musola adalah penggambaran masyarakat demokrasi. Kenapa seperti itu? Karena yang namanya jamaah musola, jamaah masjid, masyarakat yang tidak tebang pilih, tidak pandang bulu. Dari manapun asalnya, dari manapun sukunya, satu akidahnya, silahkan tindak teng masjid musola, kangge memakmurkan masjid musola yang telah kita bangun. Yang dari lor, lor pundi merecording. Sing sekang lor dugi teng musola Al Badru ditangleti. Sekang endi? Sekang lor. Ya wis, madhep kiblat, madhep ngulon. Sing saking kidul tekan musola, madhep ngulon. Sing sekang wetan tekan musola Al Badru, madhep ngulon. Sing saking kulon tekan musola ya tetep madhep ngulon. Mbuh niku suku apapun saja, mbuh niku dari golongan yang seperti apa, politik yang bagaimana, mlebet teng masjid, mlebet teng musola, niate setunggal, satu, nderek kiblate, nggih niku nderek salat berjamaah. Musola adalah penggambaran masyarakat ingkang demokrasi. Mlebet teng musola, sing dados Kapolsek copot sepatu. Pak Kapolsek. Jadi tentara masuk musola copot sepatu, Pak Danramil. Sing dadi lurah mlebet musola sendale dicopot, Lur. Yang jadi Banser masuk musola copot sepatu, Ser. Yang jadi bupati masuk musola copot sepatu, Ti. Jadi gubernur mlebet musola copot sepatu, Nur. Kita masuk tenggene musola, niki adalah jamaah demokrasi. Masyarakat yang demokrasi nggak pandang bulu, punya jabatan atau tidak, punya pangkat atau tidak, maaf, entah sugih entah wong ora duwe, mlebet masjid musola, copot sepatu, copot sandal, madhep ngulon. Niki yang namanya jamaah musola, masyarakat demokrasi. Ternyata jangankan sampai kula panjenengan sebagai masyarakat, kita warga Nahdliyin paham namanya teng musola imamnya dipilih, makmume terserah. Maaf, mbuh niku maaf, buta, budek, tuli, tukang mabok, bencoleng, bajingan, tengik. Silahkan dados makmum. Tapi siapa saja boleh jadi makmum, tapi belum tentu siapa saja bisa jadi imam. Maka imam niku dipilih, makmum terserah. Mbuh niku Pak Kaji, mbuh niku sinten kemawon dadi makmum monggo. Tapi namanya imam sholat berjamaah niku wajib karena dipilih harus memenuhi syarat, harus memenuhi kriteria. Yang pertama, pilih imam sholat berjamaah ke masjid musola dari fasohahnya, dari sanad ilmunya, mondok di mana, pesantrennya dari mana, gurunya siapa, niki fasihnya. Ternyata dari imam musola ada dua kandidat. Sama-sama fasihnya, maka silakan pilih yang kedua karena alimnya amilun bil ilmi, punya amal di ilmuni, duwe ilmu harus diamalno. Mondok dangu teng pesantren, lama ngajinya, tapi punya ilmu kok ilmunya hanya digeletakan saja. Digeletakan itu dijorkan. Dijorkan. Ini kobeng dewek ki mumet bahasa Indonesia karo bahasa Kutha Winangun campur ngapak Cilacap. Dadi ana bahasa digeletakan karo dijorkan. Ah, dibiarkan. Punya ilmu tapi ilmunya dibiarkan saja, nggak untuk ngabdi ke masyarakat. Namanya mubazir. Punya ilmu nggo minteri wong, namanya madorot. Tapi punya ilmu, ilmunya dipraktekkan ngabdi ke masyarakat dan ternyata diimbangi dengan hidayah, itu baru ilmu yang manfaat. Sampai milih imam saja, niku betul-betul dari fasohahnya, dari alimnya. Karena mboten sah hukumnya orang yang fasih ternyata bermakmum kepada imam cedal umpamane. Mboten sah niku salate. Dosa, sama-sama dosanya. Maka kalau ada orang yang lebih fasih, kok ternyata malah imamnya cedal, maka harus si makmum fasih niki menggantikan si imam. Itu begitu sampai aturannya. Maka udah dipilih dari fasihnya, dari alimnya, yang ketiga dari umurnya. Imam salat berjamaah, ketuan banget ya aja, kenoman banget ya aja. Contoh imam salat tarawih. Lah, imam salat tarawih kenomen. Yang nggone ngimami salat tarawih bantere karo gigi papat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki amin. Tulit tulit du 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 du. Bablas klepat langsung salam. Makmume sepuh-sepuh. Ngadeg tok be gemeter. Ndelodok lah, malah banter banget ngene ngimami. Ana sing kenang darah tinggi, sujud kesuwen ya bahaya, nganti ndase teng-tengan pating kremut. Urung sing lemu-lemu. Lah, ternyata kok imame kenomen nggone ngimami banter. Ya malah angel nggone ngimbang mah gelendung, gelendung, gelendung. Lah, imame kenomen, icik-icik wis salam. Mungkin ben nembe tahiyat ngajuna jari telunjuk imame wis salam. Wong aku ben nembe salam madhep nengen, sing sebelah kiri salam madhep kiri. Dadi ngene salam madhep-madhepan, bingung ki sapa sing bener dis. Soalnya imame kenomen. Kenomen banget ya aja, ketuan banget ya aja. Lah, imam sholat tarawih umurnya 72 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. 10.30 bengi nembe rampung. Gara-gara imame ketuan. Tapi yo jenengan aja pada ngecek. Walaupun Mbah Kiai kadang-kadang nggone ngimami mungele arokemani rokemin. Namanya kiai sepuh, kiai kampung niku punya sifat ashadur ruh. Saya ulang, saya ulang. Ashadur ruh. Dongane wong sepuh niku nyambung karo Gusti Allah. Walaupun monine arokemani rokemin. Ih, sampean nggone guyu ngece banget, yakin sumpah. Nih, nih. Orang dulu, orang kesepuan, para sesepuh niku sifatnya asyadur ruh. Dongane nyambung kepada Gusti Allah. Kenapa? Karena wong biyen ahli tirakat. Seneng puasa, mangan longan turu longan. Sinosomonine arokemani rokemin mandi dongane. Ih, saestu niki. Dulu zaman ibu-ibu semua masih gadis, masih perawan. Ya Allah ya Rohman. Obat niku nggak ada yang namanya obat modern, apalagi alat canggih. Tapi walaupun biyen mboten nonton obat canggih ataupun obat modern, wong babaran mung direwangi dukun bayi. Dukun. Dukun bayine ternyata mung donga Al-Fatihah. Babar-babar, brah brah brah, babaran temenan. Jan waras selamat. Uniknya maning, Masya Allah, bareng wis babaran, ibu yang baru melahirkan sing dipilisi sambetan batuke, sing garing dalan bayine. Nggih ta, Bu? Tak ulang nggih ya. Zaman sengin kan mboten nonton yang namanya alat canggih modern niku ndak ada, Bu. Boro-boro sengin bidan satu desa satu niku mboten nonton zaman biyen. Tapi uniknya berkah saking arsane Gusti Allah, dukun bayi ngrewangi persalinan ibu hamil, bahkan setelah babaraken sang ibu niku namung dipilisi sambetan batu kok sing garing dalan bayine. Kan niku mboten nyambung, Bu. Tapi ngerahmati Gusti Allah sebab wong biyen dukun bayi pun niku seneng tirakat, mangan longan turu longan. Nganti wong biyen dalang dukun bayi kok ora seneng gentur tirakat puasane. Yo jenenge apa ya dalang niku, sing nek ora seneng puasa dalang niku dadine apa ya? Oh, kelalen nyong wong nyong zaman siki. Lagi cerita wong biyen. Ternyata dongane ya ora mandi. Dukun bayine pun nek ora seneng tirakat, amung dongane mboten saged mandi. Mula nek jaman biyen ibu-ibu hamil nembe babaran ki kudu manut karo dukun bayi. Di antaranya kewenangan lagi nyusoni komangan sambel, anu meneng-meneng umpet-umpetan, maaf, sing eene ora apik malah bayine. Uniknya maning ibune sing mam sambel, lah putrane kono sewu teng kotorane anak wiji lomboke. Niku jajane kan mboten nyambung, sing dahar sambel ibuke, lah sing ana wiji lomboke malah putrane. Berarti bener-bener wong biyen niku masyaallah tirakate gentur pasane, mangan longan turu longan, sehingga wong biyen memper mawon ada bambu runcing melawan bedil dari Jepang, bambu runcing melawan meriam dari Belanda, pahlawan kita bisa menang. Kan gak nyambung anak bambu runcing kok melawan tank-tank dari Jepang, dari Belanda. Kok Indonesia menang? Sampai-sampai diceritani biyen seorang kiai, nek ana pesawatnya Belanda liwat, namung nyabetaken sorbane teng langit, mak sebret pesawatnya tiba. Diceritani wong zaman seniki ya ora mungkin, tapi wong zaman biyen gentur puasane tirakate luar biasa. Beda karo zaman seniki. Ya kita seneng puasa, mung kurang tirakat, kurang riyadhah. Bukti nyata zaman mien aring bedil ora wedi, aring tank meriam mboten wedi, zaman seniki aring emping melinjo pada wedi. Nggih mboten? Nggih mboten? Lah wong biyen ya Allah ya Rahman. Pirsani niki wong-wong biyen kan langsing-langsing banget. Karena napa wong biyen niku seneng tirakate, nafsunya niku terjaga, nafsunya niku terkontrol karena seneng tirakat, seneng riyadhah. Mula sampai wonten ing ngene hadis qudsi dijelaskan salah satu hal yang mampu meredam murkanya Gusti Allah nggih niku wong-wong sing pada gentur tapane seneng salat tahajud, seneng salat hajat, wong-wong sing seneng melek bengi salat tahajud nganti nangis, nganti brebes mili, sadar akan dosa-dosanya, secara tidak langsung bersyukurlah kita dan berterima kasihlah kepada orang-orang sing padha seneng qiyamul lail, wong-wong sing pada seneng salat tahajud, wong-wong sing pada seneng-seneng melek bengi. Kenapa? Karena ternyata dari beliau-beliau sing padha seneng salat tahajud nganti nangis tengah wengi guguk gara-gara akan sadar dosa-dosanya, maka niku meredam murkanya Gusti Allah. Kenapa kutha Winangun desane berkah, nganti kali be bersih, alhamdulillah. Pembangun musola be disengkuyung karo warga masyarakat seluruhnya. Niki kan karena Hasil berkah para sesepuh kita, orang-orang yang senang tirakat bengi, senang sholat bengi, sampai meredam murkanya Gusti Allah. Corona hilang, kita masyarakat dijauhkan dari musibah. Sing mau arep angin puting beliung pun nang Kutha Winangun ora nana, arep ana banjir ya ora sida. Gara-gara napa? Diredam oleh orang-orang yang suka qiyamul lail, salat tahajud, salat malam, salat hajat, sami salat wudhu rumiyin, sampai masya Allah senang padha nglakoni qiyamul lail, nikilah kangge meredam murkanya Gusti Allah. Maka kula nggih percaya jenengan nggih seneng melek bengi ngelilir. Nyos ora apa-apa, ora masalah, hak-hak jenengan. Mu malaikat bingung. Nembe arep tangi, arep wudu ge. Nembe arep dicatet, mung wawik tok iya ora sida salat. Akhirnya malaikat batin ora apa-apa ora sida ditulis. Jenengan ngeprank karo malaikat. Maka ternyata sampai kita milih imam di masjid saja harus pakai ilmu. Ada syaratnya orang sholat berjamaah niku. Bagi makmum terserah siapa saja. Tapi imamnya dipilih karena fasihnya. Yang kedua karena alimnya. Yang ketiga karena umurnya. Dan yang keempat paling penting. Imam sholat jamaah dipilih syaratnya karena tuhibbul ru'yah. Saya ulang. Tuhibbul ru'yah. Mana? Imam sholat jamaah yang paling disenangi teng masyarakat. Kalau ada imam sholat jamaah kok disenangi kali tonggo lingkungan, berarti tidak hanya fasih baca Qur'annya dia. Berarti fasih juga dalam kelakuan sehari-harinya. Niku yang namanya tuhibbul ru'yah, dicintai oleh masyarakat. Semanten ugi kepala desa, walaupun tesi timur, tesi nem, ternyata punya jiwa kepemimpinan, tapi karena tuhibbul ru'yah, dicintai oleh lingkungan, tapi ternyata walaupun nom, alhamdulillah dados kepala desa, berarti disenangi kali masyarakat. Yang jadi Kapolsek alhamdulillah, sinoso sepuh, Pak Kapolsek, insya Allah panjenengan makin niki sudah memberikan sambutannya luar biasa. Mudah-mudahan yang jadi polisi, angger menteng kelek nang tengah giling hati-hati karena malaikat saben detik mendelengi. Polisi muka dararing pasar numpak motor nganggo sendal jepit bet ditilang. Pak Kapolsek tambah pucet. Pak Kapolsek batin ke bocah cilik-cilik selesai sembarangan gitu ya. Mboten. Namanya Kapolsek, polisi, niku abdi negara. Tidak ada wewenang untuk membuat undang-undang. Betul Pak Kapolsek? Yang membuat undang-undang adalah wakil rakyat. Pak Kapolsek hanya bertugas untuk menjalankan tugasnya sebagai abdi negara. Insya Allah mriki mboten nonton sing salah paham dengan tugas seorang polisi. Mudah-mudahan Pak Krida menjadi Kapolsek wonten ing Kutha Winangun dipun berkahi pangkat dadosaken maslahat tansah beto manfaat barokah Allahumma. Yang jadi tentara ingat dunia sementara. Sebentar pada Ramil, saya baca dulu dadanya pada Ramil. TNI AD, terima nasib ini apa adanya. Ya Allah, ngelesah temen Pak dan Ramil, nerima apa anane, terima kasih. Yang jadi tentara ingat dunia sementara. Pak Taufik, Pak Daramil, dari tadi Pak Daramil cuman manggut-manggut aja lah. Tinggal siap, siap, siap. Tapi siap-siapnya itu sambil mengamalkan Sapta Marga. Satu, kami warga negara kesatuan Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila. Dua, kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara yang bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah. Tiga, kami kesatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Empat, pingin tahu lanjutannya Pak Tentara? Pitu-pitu nih nyong ngapal, tapi kan ngesuk maning bok diundang. Pak Daramil manggut-manggut, Pak Kapolsek cemburu. Tenang Pak Kapolsek, saya juga hafal Tri Brata. Kami polisi Indonesia, satu, berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Dua, menjunjung tinggi kebenaran, keadilan, dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Tiga, kepingin tahu lanjutannya, Pak Kapolsek? Undang saya di markas Anda. Sekalian promosi. Jadi Kapolsek, jadi tentara, tahu tugasnya, jadi lurah, rajin ibadah, lur. Kalau di Kutowinangun, masjid musolanya ternyata waktunya sholat, tapi malah masjid musolanya belum adan, lurahe sing kon adan. Nggih, lurahe sing nom, wong nom kan suarane landung tur dawa. Lengge mosaigane masjide musolane mewah kados niki, maghrib-maghrib esi petengan. Bareng ana sing azan malah bocah cilik durung sunatan. Kan melas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bareng udu bocah sing azan, wayah subuh sing adzan Mbah Kakung. Wis suarane ampeg, untune gari loro. Adane kan karo nelongso, Bu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. As-sholatu khairum minan naum. Salat iku luwih becik ketimbang turu blas langkah sing tangi. Bareng gelem ana sing tangi malah sing tangi barange. Barang ayame. Jangan salah paham. Memakmurkan musola kecil, bangun musola gampil, tapi memakmurkannya itu yang jadi PR kita bersama. Betul? Leres? Yang punya duit silakan bangun musola pakai duitnya. Nggak punya duit jangan bingung, pakai tenaganya. Ngerewangi ngaduk semen apa ngecat. Tenaga nggak punya, duit nggak punya, bisa nih ngopo? Silahkan nurun pikiran. Nun sewu Pak Lurah, Pak Kiai, Pak Ustadz, saya punya saudara nih di Kalimantan, umpamanya pengusaha kelapa sawit. Nanti katanya habis maghrib minta ditelepon, katanya mau ngirim ora ketang nyumbang 2 ngeler. Duit nggak punya, tenaga ra kuat, urun pikiran gak mampu. Anak melu bangun musola bisa urun apa? Silahkan urun donga sing sae. Nah niko Mbak Sepuh kan dongane ampuh. Donga sing saya, oh ya Rahman. Seneng temen kaya rasane ya. Baru musola al-fajr blewera temen kaya au. Kaya kae kubahe jauh gede temen kaya punuk sapi barangan. Melu seneng pada-pada bisa urun. Nah kepremaning wong angger Kristen rasane kaya ki ora karu-karuan. Oh nyong miki mangkat ngaji ge mangkate keri. Bisa ning gone mangkat keri. Nganggo kathok angel banget dinggo. Bisane nganggo kathok angel dinggo. Lah ngono kathokan bolongan siji nggo siki loro. Ya pantesan keserimpung-serimpung bae. Lah nganggo kathok malah kaya rok sepan. Ya Allah, jebule gara-gara salam lebu bolongan. Urun donga sing sae, ya pada-pada kaya ganane lah bisane melu imame salat jamaah karo Trianto. Trianto apa Triatno kaya? Namung angger wis tuwa kelalenan. Bisane melu makmum. Ya moga-moga ke musala al-badru. Merga alhamdulillah kubahe segede punuk sapi. Jamangahe sing kathah kutha Winangun diparingi nggone ibadah istiqomah ya Allah. Yang angger wis kaya nembe mangkat dari musala kempole kenceng. Dengkule rasane manteng. Tapi kan bisa ndonga, ya silakan donga sing sae. Duit ora duwe, tenaga ora kuat, pikiran ora mampu, nganti ndonga bira sempet. Bisane ngapa? Meneng. Napa, Bu? Meneng cara Kutowinangun apa? Oh, mendel. Cara nggen kula Cilacap, silent please. Itu menang cara Cilacap, silent please. Ora percaya, takon karo mantune Kaji Soleh. Nek durung bisa ngomong sing apik, lebih becik meneng. Meneng niku lebih apik ketimbang ngomong elek. Kadang-kadang, Bu, ya Allah, wis melu urun ora, ngrewangi ora, dongak apik ora, tapi ngomongnya ala. Wonten teng mriki wong kados niku. Anak kaya ngapa wonge? Mboten, mboten. Yayi mriki guyub rukun kabeh, Allahumma. Sampai meneng tok ngurangi fitnah, ngurangi ngomong elek niku termasuk berjuang melu ngrewangi bangun musola. Maka memakmurkan musola dibagi dua. Pertama, memakmurkan dengan cara membangun. Yang kedua, silahkan memakmurkan dengan cara mengisi. Yang punya ilmu, silahkan jadi imam di musola Al Badru. Sing suarane sae, silahkan berjuang memakmurkan dengan dados muadzin. Gak punya suara indah, gak punya ilmu, tapi punya pengalaman. Silahkan derek dados takmir teng musola. Ora nduwe ilmu babar blas, silahkan derek sholat berjamaah. Itu memakmurkan musola. Maka silahkan dipun catet niki, di dalam Azkarun Nawawi tenggene kitabnya telah dijelaskan bahwa ada adab yang perlu kita perhatikan ketika mlebet teng masjid, mlebet teng musola. Pertama, barang siapa masuk ke dalam masjid musola, maka diwajibkan menjaga adabnya, dilarang ngobrol-ngobrol babagan duniawi. Saya ulang, barang siapa dengan kitab Azkarun Nawawi mlebet teng masjid musola sampai ngobrol babagan duniawi, maka selama 40 ngibadahe mboten diterima oleh Gusti Allah. Bahaya mboten? Bahaya niku. Ngobrol dunya niku kepripun? Jenenge wong wadon bar salat jamaah. Mukena urung diudari. Wis nglutik-nglutik sebelah. "Yo, wingi sing oleh arisan sapa?" Itu termasuk ngobrol duniawi. Eh, si mandan mending anu kur takon arisan. Ana sing wis ngobrol dunya sekalian pamer. "Aduh, ngapurane ya yu, mau mangkat salat anu berjamaah, pas disamper kuwi lagi ngepel. Jenenge wong bangun, ya Allah, jan siki repot banget. Apa maning nyong mau lagi ngepel, keramike keramik granit. Iya Allah, jebule granit ku angel banget rumatane. Nek ora jan bener-bener nggone bersih, ya Allah, keramik larang sih nyatane ya. Apa maning saiki, ya Allah, jenenge bangunan kuwi ya kudu nyekel minimal 500 juta. Itu menan, apa maning saiki tukang, ya Allah, ya medangane, ya udute, ya njaluk rokoke. Wis sedina njaluk satu siki. Apa maning siki cat, yang namanya cat Nippon Paint ke sing warnane dicampur, ya Allah. Regane larang banget, Bu. Malah jenenge aku bangun urung rampung. Eh, omah ngarep wis nawani. Tanah malah jaluke semeter 3.250.000. Lah, anggere semono ya si anyong urung wani lah. Ora nyekel duit samono. Kan sekalian pamer weh. Wis ngobrol dunya anu pamer. Ku luwih-luwih niku. Wah, tenggene Azkarun Nawawi sampai 40 ngibadah mboten diterima oleh Gusti Allah. Tapi keterangannya hanya 40 niku. Entah 40 hari, 40 bulan, ataukah 40 tahun. Nauzubillah. Jangankan yang 40 tahun. 40 dina ngibadah kita ora ditampa apa ora mumet. Kaya udu menungsa. Lah, sapa maning sing arep nampani ibadah nek dudu Gusti Allah? Wong kita mlebet swarga niku golek rahmate Gusti Allah. Lha kok sampai 40 ibadah ora ditampa. Maka nikilah kaya napa? Tenggene kitab Nasaihul Ibad. Barang siapa masuk ke dalam masjid musola, dianjurkan sudah dalam keadaan suci berwudu. Untuk apa? Melaksanakan sholat tahiyatul masjid. Mumpuni wong aku kurang arep ngaji rutinan muslimat. Nyora wudu mau ngene mangkat wong kurang ngaji tok. Ya enggak apa-apa kalau memang belum wudu. Maka kalau belum wudu, cuma niatnya ke musola masjid, mau niatnya ngaji, maka sholat tahiyatul masjidnya. bisa diganti dengan membaca Baqiyatus Sholihah empat kali. Apa itu Baqiyatus Sholihah? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Itu namanya baqiyatus shol. Jadi kalau mlebet masjid lupa, ganti maning nggih, Pak Banser. Nggak apa-apa. Namanya orang berdiri lama itu cepet pusing, Bu. Beda sama saya. Saya itu berdiri sampai 2 sampai 3 jam kuat. Kenapa? Bukan karena amplopnya, ngarang sampean. Saya mampu berdiri sampai lama karena saya sambil gerak. Sambil gerak, sambil mikir. Mulane kuat ngadeg dangu. Orang upacara gampang pusing. Kenapa? Dia monoton, ngadeg kados Pak Banser, ndak ada gerak sama sekali. Maka darah ngumpul teng andap. Betul nggih, Pak Tentara, Pak Polisi, begitu? Maka kenapa kalau bukan TNI, bukan Banser, Anda panjenengan sedaya jumeneng kok pengaosan, maka sukune, kakinya, samparane, sikile, sampeana bahasa Sundana, footna, foot, bahasa Cinane cudang. Itu bahasa Cina loh ya, bukan bahasa Jawa. Sukune, samparane, nih kan sambil diputar begini nih. Sambil diputar begini nih. Kalau berangkat ngaji ora keduman panggenan, terpaksa jumeneng kan sambil diputar begini. Yang duduk gak usah ikut geol sampean, Bu. Ini yang berdiri jumeneng kan diputar mriki malah bokongnya melu geol. Kenapa disuruh diputar begini? Supaya peredaran darahnya niku lancar. Tiang ngadeg dangu niku gampang pusing, gampang pingsan ketika upacara karena memang boten gerak sama sekali. Lah mulane Pak Banser nganti diganti wis ping 5 miki punya. Nyong ngitung nyong wis. Oh. Makasih. Nggak apa-apa kalau Pak Banser digantikan. Kalau Mumpuni kan nggak boleh digantikan. Hanya ada satu seorang. Nanti meriang-meriang pilek kayak sih mangkat bae. Bukan masalah amplop di saronya, Bu, tapi memang saya adalah kewajiban guguraken tugas saya kula karena ketika nggih sakit kula badali, cuma ketika dibadali kok melas temen jamaah sudah siap segala sesuatunya, bahkan rata-rata ngundang kula niku minimal satu tahun sak derenge. Bayangkan wis setahun dintenteni ternyata ora teka. Niki nek kudu batire kula Jumat niku kula mboten ngisi pengajian, Bu. Kenu karena kancane nyong wis kaya dulur karo mantune Kaji Soleh. Nene nyong mangket ya gue. Nggih saestu niki kula asline Jumat itu saya nggak ngisi pengajian. Pagi sampai sore khusus kula ngaji kitab teng griya dan tidak boleh diganggu. Mbok jenengan mertamu dinten Jumat ngerti suarane kula teng griya wonten, tetep kula mboten manggih jenengan, sing kepanggih nggih paling bapak biyunge kula. Kenapa? Jumat pagi sampai sore wajib saya ngaji kitab. Karena ceramah kawit mau kayak apa dikira orang mikir, mikir ki nyong ngarang meneh. Mboten namung sekedar ide, mboten, ndak bisa ceramah niku harus betul-betul pakai ngilmu, pakai dasar, ndak boleh melenceng dari syariat. Maka bapak saya antuke mulang kula nggih temenanan, ki isuk nganti tekan sore, ket bengi tekan isuk maning. Dinten-dinten ora percaya ketakoni ring mantune Kaji Soleh. Anu kecilik paham kula. Maka mulane lahirlah metu kula kados niki, sepindah karena ngaji, yang kedua karena kedisiplinan golek ngilmu. Mboten namung kula, Kapolsek pangkatnya baloknya 3. Dilanjut lagi makan kelengkengnya Pak Kapolsek nggak apa-apa. Lanjut aja. Jadi nggak enak. Soalnya nggone ngaji make niki langsung tek saut-saut baik Pak Kapolsek untuk mendapatkan titel baloknya 3 AKP niku ya. Dari sejak kecil sudah sekolah temenanan, punya jiwa kepemimpinan, mengalahkan ribuan calon polisi yang lain. Pak Danramil pun seperti itu. Untuk naik pangkat, cari job, supaya besok jadi mawar satu kompol. Kompol. Itu juga harus punya prestasi. Udah jadi balok tiga saja nggak harus puas. Tetap masih cari mali pengalaman dan prestasi. Betul nggih, Pak Kapolsek, Pak Danramil? Pak Lurah untuk menjadi tidak hanya satu periode. Rencana mau berapa periode, Pak Lurah? Ping telu, ya Allah, mangas temen. Orang nguman-ngumani pancen sinom senengi mangas, Pak, kayak nyong. Mangas sedina pengajian ping telu. Sampai untuk menjadi kepala desa saja ya harus ada perjuangannya. Maka alhamdulillah kita pun yang mau jadi hamba Allah yang sesungguhnya harus berjuang. Berjuangnya sampai melebet masjid ada adabnya. Ngobrol-ngobrol babagan duniawi kena diskualifikasi. Bapaknya manggut-manggut. Oh. Tapi onten nggone manggut nganti ora balik. Saking pahame bapake batin mumpuni dadi wong Islam, dadi wong NU fanatik, kadar ngobrol tok nang masjid beng ibadah ora ditambah. Oh, saya sedang tidak menakut-nakuti sampean. Justru artinya dari kitab Azkarun Nawawi kita belajar masuk masjid saja kita pakai adab. Berarti kan keluar dari masjid musola minimal masih ada tepak adab kita. Teng masjid ngobrol nggak sembarangan, berarti keluar dari musola kan akhlak kita masih terjaga. Ucapannya kedah langkung dijaga. Maka melebet masjid silahkan berwudu tengen nasoihul ibad untuk melaksanakan sholat tahiyatul masjid. Yang kedua, barang siapa di dalam masjid kok sampai nyanyi-nyanyi babagan duniawi, maka wong kuwi mau maaf mulutnya disobek-sobek teng Gusti Allah. Kecuali puji-pujian. Kalau habis azan, puji-pujian malah dianjurkan. Kali nunggu imam, banyak-banyak zikir sholawat niku sangat dianjurkan. Yang tidak diperbolehkan adalah nembang babagan duniawi. Una musola udah nembang mendung tanpa udan, ketemulan kelangan. Nah, itu udah nyanyi babagan duniawi. Nonang jero masjid nembang wong kok ngene kok dibanding-bandingke, saing-saingke ya mesti kalah. Oh, iki nggo contoh tok, nggo sampel umpamane nang masjid nganti keprucut nembang kados niku. Umpamane tambahi maning. Joko Tingkir ngombe dawet, kuwetu begune nembang kaya kuwe nang jero masjid. Itu yang nggak boleh. Soalnya kita puji-pujian saja ada adabnya. Harus ngemul zikir, harus ngemul sholawat. Itu puji-pujian setelah azan, antara azan sampai iqomah, niku puji-pujian monggo. Tapi kalau nembang-nembang yang lain babagan duniawi, itu yang tidak boleh. Sampai teng musola, teng masjid ngobrol-ngobrol, sampai nembang-nembang babagan duniawi, mulutnya sobek-sobek teng Gusti Allah. Akhirnya kebiasaan, gara-gara nembang nang masjid be nembangi babagan duniawi, keluar dari masjid omongane gak pernah iso dicekel, lesana seneng nyakiti tiang sanes, niku sing dimaksud mulutnya disobek-sobek nang Gusti Allah. Akhirnya ahli ibadah tapi tetap mlebu neraka gara-gara welek tutuke disobek-sobek nang Gusti Allah sebab keprucut kebiasaan ngomong elek. Nauzubillahi min. Di musola, di masjid kehilangan sesuatu, adab kita kalau sudah kehilangan di dalam masjid, maka ternyata disuruh diikhlaskan. Karena ketika kehilangan sesuatu di masjid, kita sampai menggebu-gebu goleti, kehilangan anting-anting suweng umpamane. Nganti karpete dibukaki, saben Quran dibukaki, podium dikubek. Ternyata sampai digoleti niku dunya malah ora bakal balik niku banda dunyane. Sebab nopo? Dadi niate mlebet masjid pun beda, Nggih niku tidak ada keikhlasan di dalam bab duniawi, sehingga malah tidak diperbolehkan kehilangan sesuatu teng masjid kita maksa goleti. Kecuali ada yang nemu, kembalikan boleh, tapi tidak boleh sampai diumumkan di toa masjid musola. Pengumuman-pengumuman dari masjid musola, ternyata baru saja ada kabar kehilangan akhinal kirom, panjenenganipun Al Ustadz Muhammad Akub, sandalnya hilang separuh. Hilang separuh ki modelnya kepripun? Barang siapa yang ghazab membawa sandalnya Bapak Kiai Muhammad Akub nggak langsung dikembalikan, oh, kualat sampean umpamane, sampai diumumkan di masjid itu tidak boleh, karena pengeras suara, kentong beduk di masjid kita pun saat niki ada aturannya. Kemarin ada rame-rame masalah tua masjid, ndak usah kita mawi melu ribut, melu rame. Semua ada aturan. Dipunatur supaya tidak mengganggu yang lain. Seumpamane biasanya banter, banter mawon, seru bayar apa-apa. Oh, memang masyarakat sudah biasa. Kalau kok kurang banter badhe diserokaken, silahkan musyawarah dengan Pak Kiai supaya saling memahami. Inilah namanya masyarakat masjid, masyarakat musola adalah masyarakat demokrasi. Maka justru dari jamaah masjid lah, dari jamaah musola lah kita belajar bagaimana hidup bersosial dengan baik. Sebab nopo? Dari mulai memilih imamnya, dari mulai makmumnya sampai adabnya masuk saja niki ngemu makna nilai hikmah yang luar biasa. Alhamdulillah, musolanya sudah dibangun, sudah diresmikan. Ini sudah jam berapa ini? Jam 3. Jam 3 waktu Indonesia Karangrejo. Oh, jadi di Karangrejo itu jamnya mundur. Oh iya, berarti Karangrejo piyayine pada pinter, tapi aku sing diapusi. Jam 3, badhe diterasaken apa mboten? Tambahin apa mboten? Diterasaken apa mboten? Sampai jam gangsal sonten? Ya Allah, Pak Haji Soleh. Ora minggah jam 1.45, mandape jam gangsal. Aku tidak bisa membayangkan amplopnya dawane kayak ngapa. Mboten, mboten, Pak Haji Soleh. Maksudnya sing dawa amal pahalanya, Allahumma. Sebelum saya lanjut, ini ada cerita, Bu, masih di zamannya Sayyidina Abu Bakar, masih ceritanya dalam rangka cokot menyokot. Tapi yang dicokot udah beda, bukan manuknya lagi, tenang. Di zamannya Sayyidina Abu Bakar, tapi sing ngawaki sane Sayyidina Abu Bakar, cuma kejadiannya di zaman kepemimpinannya Sayyidina Abu Bakar ada manusia meninggal dunia, wafat, sedo, maut alias mati. Ku malah mutiar. Bukan saya yang ngomong, Pak Kapolsek, tuh wargane sampean. Ternyata bareng sedo itu jenazah dimasukkan ke dalam kasuraga. Ibu tahu kasuraga enggak? Kasuraga niku keranda mayit. Keranda mayit cara orang sini apaan? Dalam? Ban? Do? So? San? So apa san? Kalau Kebumen Kulon, Kewarasan, Rowokele, misalnya nyebutnya bandosan. Teng mriki bandoso, wingking jawab andan-andan. Berarti wong Prembun ya ketenger. Soalnya di Prembun tuh yang nyebut andan-andan. Di Sunda, Bu Haja Entin, istrinya Kaji Soleh, nyebutnya pasaran. Dikiranya orang ngerti apa? Di orang Indramayu, Cirebon, Brebes, Tegal, Pemalang, Pekalongan, sampai Batang, Pantura, red mereka nyebute katil. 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 Cilacap tempat saya nyebutnya kasur raga. Kasur artinya tempat, raga niku badan. Dados kasur raga adalah tempat untuk badan yang enggak udah ada nyawanya. Di Gorontalo nyebutnya apa, Bu Sekcam? Bu, Ibu Sekcam bilang, "Ala, manut bae karo wong kene." Ya udah, nggak apa-apa. Mungkin di Gorontalo ada lagi bahasanya. Bahasa Indonesianya itu keranda mayit. Cilacap nyebutnya kasuraga. Tapi ada nih teman kita, saudara kita dari suku Jawa Sunda, Jawa Reang di sana, Sunda Reang, Bantar Kawung Brebes, perbatasan sama Karangpucung Cilacap. Di sana nyebutnya kurungan batang. Ih, enggak kasar. Orang bahasanya orang sono begitu, Bu. Menurut kita alus, menurut mereka bisa kasar. Contoh dahar. Di orang kita, wong Jawa, dahar niku kan alus sangat. Tapi kalau orang Sunda nyebut dahar, oke, dahar sama dengan nyekek, notol, badog. Betul, Mbak Jantin. Jadi kalau di Sunda sana memang bahasanya ada sendiri. Maka di tempat saya kasuraga, cara wong Karangrejo nggone nyebut banduso. Ketika mayitnya dilebetaken banduso, ketika mau disolatin, ucuk-ucuk dumadakan bandosane obah banter banget, Bu. Kaya-kayane mayite urip maning. Penasaran sing badhe nyolati, dibukalah niku bandoso. Bareng bandosane dibuka, apa yang terjadi? Ternyata teng sak lebeting bandoso niku mayite lagi uget-uget kados niki. Penasaran, Bu, niku senam aerobik napa niku goyang TikTok, ora ngerti. Pokoknya iki uget-uget, Bu. Ternyata tambah penasaran yang mau nyolatin, dibukalah niku kain kafan. Bareng kain kafan dibuka, apa yang terjadi, saudara-saudara? Ternyata teng sak lebeting kain kafan onten ula gede banget lagi ngelilit awake si mayit, lagi nyokoti gulune wis nganti tekan kerongkongane. Nyong cerita tok merinding. Akhirnya sing pada nyolati pada melayu golet gebug. What is a gebug? Gebug is a pentung, you know? Pentung, you know? Yes, I do, pakdel. Barang wis ancang-ancang badhe mentungi kuwe ula. Ternyata ulane bisa ngomong kayak manusia. Si ular ngomong begini, "Eh, manusia, lulu pada menggebugin gue, emang gue salah apa sama lulu pada?" Ternyata ulane ula Jakarta. Kaget sing badhe ngebuk. "Subhanallah, laula, kok aku bisa ngomong kayak menungsa?" "Iya, sebab aku ula dudu sembarang ula. Aku ki ula utusane Gusti Allah. Aku diutus oleh Gusti Allah kon nyokoti gulune iki mayit, sebab mayit iki rikala uripe krungu azan ora gelem langsung sembayang. Waktune salat tapi ora langsung lakoni sembayang, alias seneng nunda-nunda waktune salat, alias seneng males-malesan salat." Dadi Sapawangeh Kutowinangun. Wis wayahe salat ora langsung salat, ngesuk matine cokoti udah gede banget. 3.30 punjul. Mbok dicokot ula. Hanya ora tanggung jawab. Kula dugine teng mriki gasik sesuai perjanjian. Karena memang saestu nek Jumat pagi sampai sore niku mboten kula isi kangge pengaosan umum, tapi khusus kangge ngaji pribadi, ngaji kitab teng griya. Yang kedua paling kula malam Sabtu kula isi kangge pengaosan. Memang cak niki jadwale nanti malam kula wonten ing Gunung Kidul, wonten ing Jogja. Dados niki kula munggah teng mriki gasik karena kangge ngejar wekdal perjalanan dugi mriku. Sakjane saestu niki Pak Haji Soleh, keluarga besar Musola Al Badru nggak kebagian waktu, Bu. Tapi niki mantune Kaji Soleh jan sembarangan banget pancen aring kancane dhewek. Maksa nek kowe ora gelem mumpuni, ngundangi mum bae karo ora ustazah-ustazahan. Nganti kowe ora gelem mum, oh wis ora dadi batirku maning kowe. Wis pokoke niki kula nggone ngaji teng mriki atas nama nu dipeksa kula. Tapi ya tetap ikhlas. Masalah amplop-amplop kan Kaji Soleh urusane. Mantune sih ora ikut campur. Maka nuwun sewu sangat, hari ini luar biasa. Pengumuman-pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Kula suwun namung 3 menit mawon sekedap. Kita akan samangke hikmat mengaminkan doa. Kasamangke dipun imami kalian Romo Ki Haji Akut. Akut Fauzi nggih. Pak. Pakai nasihin. Oh nggih, dan saya sangat pangapunten. Samangke doakan diimami langsung kalian Bapak Ustadz Nasihin kangge rasa takdim kita santri kalian para masyayikh wonten ing tata kutha Winangun menika. Nikilah keluarga besar kita RW 01, luar biasa semangat dalam membangun Musola Al Badru. Tepuk tangan dulu dong buat keluarga besar RW 01, matur sembah suwun sangat. Mudah-mudahan tidak hanya diresmikannya saja, Pak, semangat. Seterusnya musolane jamaah tambah ahli ibadah, diparingi istiqomah. Kita semua kutha Winangun ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane. Dados masyarakat ahlul ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, dijauhkan dari wabah musibah. Pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ampun kondur, ampun cengar rumiyin doatipun imame kalian Bapak Kiai Nasihin sumangga. Terima kasih Forkompincam, Ibu Sekcam mewakili Pak Camat. Pak Kapolsek, terima kasih hadir langsung. Pak Daramil, matur sembah sangat. Saking Kepala KUA, terima kasih, matur nuwun. Pak Kepala Desa, terima kasih telah memberikan izin pengawasan dinten menika. Lan sedaya para sesepuh pinisepuh, ahli wakif tanah Musola Badru, matur sembah sangat. Tanfidziyah Syuriah Nahdlatul Ulama Ranting Kutha Winangun, terima kasih, matur nuwun. Mugi-mugi sasampune doa jenengan kondur wilujeng widodo lir kali saking sandi kula menapa saged pinanggih malih wonten sanes majelis. Allahumma. Sedaya kalepatan pangapunten, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saya itu mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.